Lah tenan ora to? Kita bayi lanang mboten. Nek ditambahi arep sapa? Mas Keswan. Nah, setuju nek aku. Setuju aku pas. Pas kowe. Wes pokoke sapa-sapa kena iki. Wong tua akeh Loh. putih ting. Malah main nih lho, Bu. Heh, Main nih lho. oh seben. Soale saiki kowe dadi bandar. Bandar apa? Kotok po. Nggih. Sama Lintang no, gestar Oke. kita no. Oke. bener, sama Dek Lintang Beres. gestar kita. Apa? Manut. Ini lagune wis manut. Lagune nek napa Mas Gade? Derek. Derek. Nggih. Sing gayeng wae ya. Sing gayeng no, penutupan sing gayeng-gayeng. Ya. Anyang-anyang. Eh? Anyang-anyang. Oh ya. Niki nyuwun pengendangnya nyuwun ayang-ayang. Oke. Pengen Pengen joget joget. ketoke. Ayo Rene joget. Kendang karo joget, kendangnya dikalungke terus karo joget. Ayang-ayang nadanya seberapa? Sementen iki. Ya langsung mawon. Improvisasi. Yuk. Oh, nggih Oh, nggih. Sekarang ya wis tua-tua. Ayo wis. Sampun Sampun kae migunani Iya, ya. ayo kliak-kliak ngono lho. Lah iya. Sing endi? Tua kae sih kanggo. Wis ra kombiyen. sing ngenong paling tua. Tapi keren loh, tapi luar biasa. Ngece, anteng iki ngece. Jiwa muda ya. Ngremehke. Ngapusi. Loh, justru nek wong saya tua ki lak ya saya merbawani to. Ora Hayo mesti. kaya Pak Parjo kenong. Iya. Peteng rasane ati kang nandang sedih liya hanyawa aku kowe lakon atasna kang masuk bagus aja ojo seret tresnan janjana bisa menjauh. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni najan donya ra bisa nganggo bakal tak jaga yen durung kabisa mrengkeci tresno
Nggih, sampun. Mendut, duduk. No. Duduk. Apa? Nek wong loro berarti mendut-mendut. Niken sarintem dalu menika dados masalah. Ban. Ban. Diajeng mendut. Injih, Kang Mas Prono Cici. Prono Citra. Prana Citra. Malah cerak-cerik. Cerak-cerit. Engko nek rampung iki. Mendut. Dalem Kang Mas. Iya. Rasane ora ketemu karo sliramu kuwi sedina rasane kaya setahun. Kenapa saestu Kang Mas? Iya. Sakmenika sampun caket-caket menika panjenengan ngraosaken menapa? Wah, ya rasaku ki ya ayem tentrem. Kacang. Rasane kaya ketiban rembulan. Kacang. Ketoprake ngene iki guyune. Oh, guyu ta guyu. Kang Mas, Apa? kenapa saestu panjenengan tresna dhateng kula? Lahir tandesing batin. Kacang. Lahir batin. Upama tok bedah dadaku, tulisane jroning atiku ki mung mendut. Saestu Kang Mas, Iya. kok panjenengan kok tebeh-tebeh to caket mriki? Ya seneng ning ya susah aku nek caket-caket padu tenan, Nduk. Kula ugi tresna kalian panjenengan Iya, Kang Mas. ku sing tak jaluk. Mboten wonten ingkang saged misahaken tresna kula kalian panjenengan Kang Mas. Prasetyamu apa? Tresnamu kuwi ukuramu sepira? Nggih, gedhe banget. Lho gedene sepira? Nggih mboten saged kula gambaraken Kang Mas. Ora iso digambarke. Mboten. Diomongke ora iso. Mboten saged. Menapa kedah bedah dodok. Aja dibedah ngene balekke angel. Ayo. Ayo ning sun kapan gon ku ngrabeni Kang Mas. Menika lho Kang Mas. iya ana apa Wonten peksi cucuk-cucukan. ora ana kok Ndut Niku lho Kang Mas. oh iya oh Menika nggambaraken gambarke apa kula kalian panjenengan. manukku Nyuwun. manuke do cucuk-cucukan Nggih, tegese Kang Mas. Kados kula kalian panjenengan to menika lenang kalih wedok. Terus ngeten-ngeten. Wah, aja mancing aku sing tan kuat rasane ati. Wes sakwetara suwe kok aku ora krungu swaramu to, Ndut. Ki mumpung tumenggung Wirabrajan, Wiraguna urung rawuh kene. Mula awak dhewe aja nganti konangan anggone sesideman. Jenenge wong iki nek delik-delik iki jan jos ya. Kacang Mas, kacang. Malbor. Ngapun. Malbor Mas, Malbor. Kang Mas ta rasa nesu. Resikone ngene iki. Nah, Boten wong jenenge ngeten iki profesional kerja kok. Nek teng panggung ya milik umum. ayo. Duh Kang Mas
ngono, Nduk. Pripun to Kang Mas? Sumpah aku wedi tenan aku. Mendut, rene ndut. Aja cerak, kono ana gupala. Aja cerak-cerak gupala katemu gungan. Oh ngaten. Gupala niki soalé nek krungu gamelan joget dhewe. Oh ngaten. Gupalane Wiraguna kuwi medeni. Kelakon Prana Citra ra entuk lawang. Kanang Wiraguna menika gupala. Duwe gupala. Oh ngaten. Gupalane gedhe. Saged obah-obah? Wah, sak iso. Wah, gubuk asmarane megel-megel. Lanjutke. Kang Mas mawon. Alah, ya kowe genti. Mosok aku terus, Nduk. Nadyan sakedhep netra kinarya usada branti dasare awane lagi udan Nggih Kang Mas. iya jan suasanane mendukung Menika seketane napa Kang Mas? lah iya awak dhewe jagongan karo Nggih. ngunjuk kopi. Wah, Kopi tambahi sanese mboten. Oh iya no, tambahi cenil-cenil kae. Cenil kae lho, panganan tradisional cenil. Klepon. Nek kopi tok menika pahit Kang Mas. Lah, ora pahit wong mergo manise nang kowe kok. Napa? Manise wis tak entekke. Anu Pak Kelapa muda lagan nono brantang ning Kula naming tresna kalian panjenengan boten wonten priya sanes ingkang saged wonten manah kula Kang Mas. prasetyamu apa nggo mbukteke katresnanmu? Kula badhe buktekaken. Heeh, buktine apa? Kula ajeng derek panjenengan mawon. Iya, nek ora kelakon kowe dhaup karo aku piye? Upama Tumenggung Wiraguna kuwi ngerti anggone sesambungan awake dhewe. Terus Wiraguna duka. Aku dipidana terus aku diperjaya dipateni. Kowe piye? Kula nggih mati. Kowe melu mati. Nggih. Tenan. Ayo tenan. Yo kuwi sing tak karepake. Wong wedok iki kudu ngono kuwi. Mendut. Wong jenenge wong tresna ki nek ora tandhesing batin, kuwi ora bakal gawe senenge ngati ya to. Mendut. Aku ngerti nek kowe iki lak nemu tresna karo Wiraguna ora lahir batin. Mergo apa? Wiraguna kuwi wonge wis tuwa. Nadyanto kuwi wis kuwi sekti ning wong tuwa ora iso gawe kemarep. Mendut. Ha iya. Kamangka aku isih muda tumaruna. Prana Citra iki isih gagah perkasa. Kegiatan panjenengan mboten sip Kang. Oh, ora bakal nguciwani. Oh, iki arep njaluk kaya apa mesti ora bakal nguciwani. Mendut. Ana swara apa iki, Dun? Apa to Kang Mas nika? Kamangka jebul kaya ngono to. Lho, Prana Citra. Tumenggung Wiraguna.
Wiraguna raine geseh. Aku ora wis bola-bali ngomong. Ngomong Kowe aja turun gandok sisih lor. Kono kita nggo nyengker mendut. Lah kok kowe malah kumawan. lambene kurang medun kumenggung. Sak gelem ku Sik wah Bang Rias pahit benake. Nganu sik lambene kono sik diunggahke. Di overcut rak munggah. Sik to, dadi Wiraguna ki sing ikep. Yes. Ngono. Raja Gusen Senengane. piye, Nduk? Piye Kang Mas pripun? Aku wis ngerti kabeh. Keterangane kaya kowe mbiyen mung Wis Wiraguna nganggo kacamata. Wis. dadi ngene gamarmu. Ayo sapa jeneng? Hah? Jenenge sapa? Pranocitra. Pranot ning kene to. Jebul kaya ngono to. Inggih. Kowe ku mung bocah desa ning kene tak senengke, tak aku anak. Lah kok kowe malah wani-wani. Karepmu iki kepiye, ha? Nyuwun pangapunten tumenggung. Mendut iki duweku. Iya, nggih. Heeh. Yen pangapunten Kanjeng Tunggung. Apa? Kurang piye to lek nyenengke kowe? Kirang kuat. Kirang suwe. Loh, nek aku ora kuat sesuk aku tak doping. Aku tak ngombe jamu enggal sari. Lah gek turu nek enggal saras kok sare. Sing enggal saras. Aku senadyan tuwa ning aku ki sugih. Aku ya sekti. Nanging kula mboten tresna kalian panjenengan Kanjeng. Tresno iku jalaran saka kulino mendut. Pranocitra mung bocah desa. Aku iki tumenggung. Sampun dangu kula sesandingan kalian panjenengan kula mboten tresna kalian panjenengan mboten tukul tresna Kanjeng. Mergo urung ngerti aku. Ketok tuwa pirak blengkrengi. Kanjeng Tumenggung. Piye? Tresna niku mboten mawas desa, mboten mawas kutha. Lah iki kan mergo kowe iki. Iki mergo kowe ku mewani karo si Mendut. Mendut ki duweku, Bro. Ha nek mendut ora ngladeni ya ora bakal tresna kalih kula kok. Lah nek mergo kowe ku omahane ning kono kae, Bron. Pranocitra ki Bron. Ya jelek komplit Pranocitra. Pranocitra. Pokoke tetep Mendut iki tak pek bojo. Mboten iso. Mendut tresnane kalih kula. Lho. Ning sapa sing gawa rene iki sapa? Mendut iki putri boyongan lho. Iki wis dukekku. Kudu gelem Mendut. Mboten Kanjeng. Gelem. Mboten. Mbok gelem. Mboten. Sampeyan apa jawal-jawil? Lho, iki nggon aku kok Iki tenanan iki ya tekku. Lah ning kan Enek rembug dirembug Pak, wis Pak, wis enek rembug dirembug. Wis ora usah nguyak-uyak kono Pak, wis duwekku. Ora usah nguyak-uyak kono. Ora usah. Piye? Enek rembug. Isih sagora. Pron. Pon rampung. Tok. Ayo Kang Mas Adang ayo wae. Nyuwun pangapunten Wis rampung. Awit Mendut boten kenging sedo. Dados toprak kula aturi nyerantos seri berikutnya. Nggih. Pak Hadi. Pak Hadi sampun dipun minangkani Pak. Ngapunten Pak Satrione ya ketuan. Sing dadi Temenggung jan blas ora petro. Ana tumenggungan kok kaya zombie. Kaya zombie to. Nggih. Nggih, pokoke ngoten iki mawon. Nggih. Iki nggih patuladan jenenge wong sesidebani mboten Intine apik. kan tresnane Tresno tekan mati setia. ora iso Nah. dipisahke. Contone kados panjenenganipun ingkang ulang tahun pernikahan sudah ke 53 Pak tahun. Hadi. Mugi-mugi ngantos puputeng yuswa. Amin. Mugi-mugi jodoh wonten ing donya lan akhiratipun. Tutuk le momong putra wayah. Nggih. Ditanke Nggih. kare putrane napa wayahipun iki ya awake dhewe. Wayahipun Mbah Hadi. Caos kekudangan. Nggih. Diaturke sing jumbo karo kahanan. Nggih. Yo sak iso-iso wong awake dhewe iki mijil tuwa dhisik. Oh ngaten. Karo tak kira lintang kuwi mau. Berarti ngudang anak lanang. Anak lanang, anak Putra lanang. Nuswantara nggih. Nggih, Putra Nuswantara. Putra Nuswantara. Apa ya, Mas? Ora. Wetoke nafsu ya. Ora ngedung. Sing apik. Timbali lumantar Mas Gun. Nggih. Mas Gun tuh manajer. Meni, wah ya padha wong omah. Wong omah ya ndek anu di manajer. Manajer Sing itu dienggo masake lho. apa?
Dinggo ngliwet kae lho. Kayak magic jar kok. Yo beda kok manajer karo magic jar. Manajer itu sing memimpin. Terus mengkoordinasi. Terus makanya awake dhewe mau dari rumah di, "Mbak, sudah sampai mana?" Baru mau berangkat, Om. Aku ora dihubungi blas. Lah memang hubungi jenengan. Oh, ora masalah kuwi. Lah ngapa? Ora dipakai tangkak. Kan aman. Yo dibawani. Anak yo. Anakku sing bagus dhewe Yo elok suarane elok. niki sone copi ngangge son kula dhewe. Deson apa jenengan? Tukang lurus 50 iki. Suarane nyolong petel. Dalem. Suarane nyolong petel. Wah, ora Mas, aku karo kowe lelekin aku nek petel iso tuku Mas, rasa nyolong Mas. Lah malah barang nyuwara didakwa nyolong petel aku ki. Nyolong petek. Oh, tak kira Tegese ra nyono ra ngira arep raine elek ning suarane apik ngono lho. Raine elek ning suarane apik. rai elek, suara apik sing dipertanyakan siji. Apa kuwi? Tumindak. Lho tumindakmu piye, Pak? Ya delok-delok lingkungan. Ngene iki ya. Kok nek alim banget ya ora dadi. Lho karo Kis ki. Kisi kepi to? Kis besok pinter sekolahe dadi sekolah ki ora mung ngono ganggu pasinaon Ngaten. Ndela wis diwasa wis iso mengku wanita wis omah-omah kudu iso sinau karo kiwa tengen Kuwi jenenge sinau urip. Iya. Mula nek sinau ki aja ning bangku sekolahan. Ngono. Kok ndak ora sopan. Maksudnya bangku sekolahan Lha mosok kon sinau malah ning bangku sekolahan Kes ngene. meja ki ora. Ning maksudnya yo ning sekolah SD, SMP, SMA, perguruan tinggi. Tuntutlah ilmu setinggi-tingginya. Nggih. Tenggen kula patrah. Lah ngopo? Nggon aku kursi jengki kae tinggine biyu malah. Ora ngene lho, ora teges tinggi kewan. Oh. Maksudnya iki paling dhuwur. Oh, dhuwur omah kula. Gunung Kidul dhuwur banget. Wis kek diteruske angel iki. Yen wis Bisa nyambut gawe kudu mlaku samestine. Mas Dalang, Nggih. nyuwun idipalilah setunggal lagon menika Putra Nuswantara. Oh, nggih, nggih, Agem ingkang siap. pun kitan. Nggih. Muga dados putra ingkang soleh migunani tumrap bangsa negara lan agama. Amin. Membanggakan untuk masyarakat kedua orang tua. Nggih, amin. Monggo. Sing ngriki. Jenengan apa aku? Gurambekan kok saremu ni sapa? Cup menengo. Cup menengo. Anak aja wijen nangis bae. Anak sing bagus dhewe besok pinter sekolah bisa gawe. Ya. Nyang.
meh rahina semubang iwang haruna kadinetraning anggorapuh sabdaning kukila ringkanikara saketer kini tunganing kum lir using bini panca toking ayam ono Ilahing Widara Yaksa rumangsa ayem tentrem nggonku madeg brahmana ing pertapan Widara Payung kene. Inggih Remban, namung keparenga kula nyuwun prisa. Lajeng menapa ingkang badhe dipun gayuh Sang Maha iku? Ya mesti wae kanugrahan wahyu ingkang bakal tumedhak ing Madyapada ingkang dayane bisa ambabar katentreman. Oh inggih, inggih. Yen makaten kula tetep nderek paduka Remban. Iya, jeneng sira mesti wae tansah ndak kanthi ya mung sumene sawetara. Merga saka pandugaku Widara Payung bakal ana tamu iki Widara Yaksa. Meraina semubang hiwang haruna kadinetraning anggorapuh sabdaning kukila ringkanikara saketer kini tunganing gonglir sing bini panca kedadak praptanipun Sang Dyah Ayuwara Sembadra ingkang nganthi ingkang putra Dyanangka Wijaya. Riyen ingkang rawuh menika setunggaling wanita kaliyan nem-neman bagus. Sinten nggih Paduka Raden Ayu? Anemban yen durung yen dangu marang aku Wara Sembadra lan iki anakku Abimanyu. Oh mekaten. Lah wonten menapa kok rawuh wonten pertapan mriki Bremban? Ya merga saka senggilinge bapakne bocah iki nganti anakku Abimanyu ora luput dijempalani nganti kaya ngene. Mula aku trima mlayu. Malah iki kepasan yoga dene aku ketemu sawijining pendhita kaya Paduka Bremban iki. Lilanana aku nunut ngiyup
ana kene ora ketamung sedhe lho ya Penemban. Aduh Sang Dewi, mboten kok ateges kula badhe nduwa nanging kalenggan menika kula badhe kisah sawetawis. Kula badhe minggah sowan wonten ing Kahyangan Suralaya amargi menika para brahmana dipun timbali kalian dewa ing Kahyangan supados anekseni anggenipun para dewa badhe paring pidana dhateng titah ingkang kalepatan dhateng dewa. Lan titah menika badhe dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Dene lepatipun titah menika krana ngertos-ngertos dawah wonten ing Kahyangan lajeng dipun anggep ngrisak wewangunan